Terus aku matur nang Sang Prabu Darma Kusuma. Yen to para Pandhawa kudu ngelingi labuhane Kyai Prabu Kresna. Tumuli dadi geger iki mau. Ah, iki. Sak ngerti kula, Ndara Werkudara niku wonge angel nesu. Nek ora ana sing ngubup-ubupi, nek ora ana sing ngompori. Sapa sing ngompori Werkudara? Lho, aku ora. Ngaku wae. Ngaku wae. Glandang Nenggala wae. Hus. Kuwi nggonku. Aku njaluk. Lho. Nenggala dijaluk piye? Butuh aku ora mengerti para kowe. Ah, sampean kudu tanggung jawab. Sampean melu gawe masalah luwane Ndara Sedewa. Sampean ora gelem nemokke Ndara Sedewa. Kula sing ora trima. Lho, kowe nantang Baladewa. Lho, ora nantang. Mengko lan mengko pengen sampean tanggung jawab. Tegese kowe nantang karo Baladewa. Kowe nantang karo Rata Mandura. Apa mbek ora kowe wedi karo kaya ya? Nek ndi papane wong Banda itu metu coba lekane atiku. Rugi. Apa we? Ngerkoso-ngerkoso kok tak njopo. Rajos. Jirih. Ora sakakan gelem tanpa kono ayo. Karepmu piye? Pokoke sampean gelem golek apa ora? Aku ora gelem golek. Ora gelem ora gulung wae. Metu coba legane aku padha. Iki ora pangling kaya Panakawan Petruk kelawan Panakawan Bagong. Wah, pancen bener. Apa rumangsane kancane? Biayi kok dijak salaman. Ya ngawur kok kowe. Dikipatke to tangane. Tanganku cocok ku pancen kae. Nggih. Tatu ora, metu getihe. Ya terus kudu suntik. Njaluk Dit. Ah, Petruk iki mbadarke senengane. Petruk dalem padha rarjo sak praptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Puntadewa wilujeng ning sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kula pun dienggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha rarjo sak praptamu. Berkampung itu nipun sinuwun Prabu Puntadewa. Milujeng sowan kula tebih saking Rubeda. Iya Bagong, sesuk meneh nek ngadep ratu kuwi nyembah. Oh nggih. Ratu kok tok jak salaman. Keakraban sinuwun. Dua pure ora. Jurang kepe ratu kuwi karo kowe iki derajate adoh kok akrapan. Weh, dhewe kudu sadar mbiyen iki dadi ratu mergo tak coblos. Iya. Kudu merakyat dadi tidak salaman masyarakat yo aja lara ati. Aku ora lara ati, Bagong, mung tata. Modar ora weh. Ngopo iki? Tidak sekrup aku. Kraton kok ana sekrup ora. Sesuk meneh aja ya Bagong. Nggih, mboten. Rarjo sak praptamu milujeng bekti kula sinuwun. Iya ya Bagong, tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dienggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Petruk slamet tekamu. Milujeng den bekti kula kunjuk. Yo, tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dienggo jimat paripe. Bagong, selamat tekamu. Bagong, selamat tekamu. Gong ora gawe masalah. Jak salaman ra gelem. Lah wong piyayi kok tok jak salaman ora gelem. Semaur sing apik. Pengajrenipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Penakno. Pun penak. Wis penak kok. Wis. Petruk Kantung Bolong Pendara Raja Sapraptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Bagong slamet. Nun, Bagong slamet. Pengantenipun Sinuwun Mandura
wilujeng nering Sambikala kemareng langantaran sembah mabekti kula kunjuk wae dan jangkep tata krama ukaramu. Pangestunipun nggih. Prayoga nuwun menunggu. Sampun mboten kirang prayogi. Sampeyan nggih disekecake nggih? Yo. Penasanjuan durung. Sami. Pitruk Podorarjo. Ndara Janaka bekti kula. Iya, Bagong Podorarjo. Ndara Janaka bekti kula. Iya, Bagong Pangestuku Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Pitruk wonten dawuh. Eneng apa Pitruk teko sira sowan mongko tanpa tinimbalan panakawan. Drama punapa ta merah hengson Yaten Mas Bagong Mijil Tuda tanpa karyo sangkang renemekan Gusti Gelong Rino sak sekarnyo hong pono kawan. Ana apa dene sira tak timbali malah nangis. Petro matura, ya gene ana lakon apa ana kawan. Nuwun pangapunten. Kula niku jane mboten kuat. Ngampet rasa panjenengan paring dawuh Petro ana apa? Mergi kanan karang kadembel niki peteng. Ya, Gang. Heeh, wong listrike mati. Akhirnya entuk-entukan rata kayak gue yakin gue nambahan tuh kok peteng sebabnya apa? Merem sik, menengok sik engkau tak naik kalau dangan, tak naik waktu dua gelo sak pol-polmu ini meneng sik siap paham? Paham diem oke okay. Muna entuk dum berdua. Mboten kan nyono-nyono napa sinuwun punten dewane mboten mireng kabar. Ora Petro, ndara karo cara mboten mireng. Ora. Ndara Janaka mboten mireng. Ora pono kawan. Pon anten sesasi niki, bapak niku gerah. Syukur mulo nek mangan ni sikatan bapak niku gerah pun bapak niku iso napa-napa men nglekar teng amben nek didelok niku ragane kaya wis ora duwe nyawa men mripate kecap kedip kecap kedip pun bola-bali kula bali Bagong niku budidaya goleke tombo ning ora ana sing iso nambani karo bapak. Mula kula gentenan kalih gareng kalih Bagong niku nunggu bapak. Bareng ngonten bapak niku dek malam Selasa kliwon niku. Tengah wengi niku dehem monggo biasane ngombe niku kudu diselang. Niki lho nek mboten percaya buktine Bagong niki sing sok nyelang. Maem ya iso ora iso, mimik ya iso ora iso. Bola bali ming ambegane saya seru ngorok teng riki niki mergo kok anudut. Lah tengah wengi malam Selasa niku bapak niku paring dawuh kalih kula
kali Gareng kali Bagong. Bapakmu dawuh kepiye? Destun temen Pandhawa nganti ora ngerti ento Kakang Semar nandang rogo. Werkudara Kakang Semar loro banget. Wah, Petro ora wadul ora matur karo pepunden Pandhawa. Lagi saiki kowe matur. Petro mbok yo sowaning Madukara. Kok kebangetan temen Kakang Semar nandang gerah kok kowe ora matur karo pepunden. Repot. Sibuk. Lah saniki kula matur bapak niku paring dawuh. Truk. Kowe sowano ning pepunden Pandhawa. Aku nyuwun pepunden Pandhawa rawuh ning Karangkadempel lima cacahe sinambi mundi pustaka jamus kelima sada. Ngoten niku. Ora kena gotang Pandhawa kudu jangkep lima. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Klasdewa. Ndara Puntadewa mundi pustaka jamus lima sada kuwi dadi srana mbok menawa nggonku waluya nirmala temah jati jati temah mulya ngoten niku. Mula sowan kula mriki wiya diutus kalih bapak supados mboyong Pandhawa gangsal cacahipun rawuh wonten ing Karangkadempel sinambi mundi pustaka jamus kelima sada. Saken bapak Ndara awi kula dherekke rawuh teng Karangkadempel sinambi mundi pustaka jamus kelima sada jangkep Pandhawa gangsal. Nek panjenengan mboten rawuh teng Karangkadempel yakin bapak mesti sedo. Ya kan? Mergo bapak wis mboten gadahi kekuatan babar blas. Pun kula yasin keping telu lho. Nek mari ya bek mari, nek sehat ya gak sehat. Ning ora ana undhane babar blas. Winganane bengi dek Petro mboten nonton kali Gareng ya mboten nonton kula wis omong karo bapak apa mati ya mati ning warisan didumse. Aduh paraimu lho kowe. Aduh Pak Genti. Lho. Bapakne kok ngame-ame warisan supaya aja nganti congkrah tro. Bapak wis kaya ngono wis ora iso piye-piye. Nek bapak ngerti sak ngono ya. Piye lek areng ngedum warisan? Kowe mesti malah Gareng kae meneh arepa cilik ning Mecakil kae. Mesti apa-apa di HI. Aku entuk apa? Aku ki meng wong sarwa ngalah. Omahe meng manggon ning pawone bapak aku ki. Ya mesake kok. Eh kowe njaluk bapak, ora tau dikaei. Petro dalem mundur sikik, mundur kok, mundur. La. Ngapae? Ratu dilungguh sikile ora. Sorry. Ora sengaja kok ya. Salahe nang kono. Loh, dhisik aku. Oh iya, Dik. Ampun, Dan. Kowe tak jarwani ya Petro, nggih. Yen to bapakmu mbutuhake Pandhawa 5 cacahe dina samengko ora kelakon. Loh. Sebabe mara sawangen. Kadangku ingkang mapan ning pepungkuran iki etungen cacahe pira? Ditunggu. Ji, ro, lu, pat, mo, lu kok 6? Iki rasa. Kowe ana ngono ta, Yem? Ngisru-ngisru pikiran kowe. Minggir. Ora wayahe kok ceniningan nang kono. Tinggal kalih 3 sekawan. Udu, ji, ro, lu, pat. Lho, kok meng bapak, Tru? Bapak kok namung sekawan? Kowe tak kandhani ya Petro, nggih. Kadang utawa pepundenmu ya kuwi Yayi Sediwa ninggal praja. Lho. Sebabe mergo didukani kelawan bendaramu jadi pati. Lah kok iso didukani sebabe apa? Mergo Sediwa nggondheli pustaka jamus kelima sada. Lah pustaka aja dipotok-potok ndi? Disuwun ngambil Koko Prabu Ndarawati. Lah kok sinu Ndarawati ora ana? Petro ora seru-seru. Aku nek tok oyak kaya ngono ki gendandapan Petro. Ratu gendandapan. Mergo Koko Prabu Ndarawati rawuh ana ing
negara Ngamarta nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima sodo. Pandhawa nyaosake marang pusaka marang Koko Prabu Ndarawati nanging mung sedewa ingkang gondeli. Oh, dong kula. Dodok seling perkara kula wis paham. Dadi Ndara Sedewa niku gondeli pustaka Jamus miyang jimat lima sodo. Mergo ajeng disuwun ngambil Sinuwun Prabu Ndarawati. Lah Sinuwun Prabu Ndarawati alasane napa? Dasaripun napa kok nyuwun ngambil pustaka Jamus lima sodo? Mergo Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane Waluya Yentoti numbalan pustaka Jamus kelima sodo. Terus alasane Ndara Sedewa? Sedewa ora ngentokake mergo pusaka kuwi dadi pusakaning Pandhawa lan pusakaning para kawula. Pustaka kuwi panguripaning para Pandhawa. Yen Pandhawa koncatan pustaka Jamus kelima sodo, wong kang ora seneng marang para Pandhawa nggone bakal gawe sengsaraning para Pandhawa angel mijet poe ngranti suwe banyu sinaring Petro. Oh bener. Bener niku. Mula pusaka niku aja nganti pisah karo pepundhen kula para Pandhawa. Pusaka niku mboten pusaka bain-bain. Nek Pandhawa koncatan pusaka Jamus kelima sodo, Pandhawa niku dadi ora duwe kekuatan. Apes kekuatane. Nek ana wong sing ora seneng karo para Pandhawa, gawe cintrakane para Pandhawa niku angel mijawa ngranti suwe banyu sinarin niku pas. Ngendikane terus Dewa niku bener. Mula Sedewa tu muli gondeli. Lah niku bener. Nanging ngerti yo sing nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima sodo kuwi Koko Prabu Ndarawati. Koko Prabu Ndarawati kesembahaning para Pandhawa. Nek cara kula mboten nyawang sembahan. Nek nyuwun ngampil yo nyuwun ngampil sanese pusaka ana jeneng pusaka kok disilih iki cara pundi? Sing jeneng pusaka niku duwe daya. Niku mergo diasta dening Kang Kagungan. Pusaka kok disilih-silih kene niku mboten ajeng ana dayane. Dadi nek Sinuwun Ndarawati nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima sodo supaya dadi kinarya nambak rengkaning praja. Kula nuwun sewu. Niku gek-gek ming alasan. Mula Ndara Sedewa gondel niku wis pas. Lah kok terus dadi iso lunga? Mergo ditukani karo bendara Munjodipati. Ndara Werkudara. Iya, Petro. Terus karo bendaramu Werkudara ditundung lunga. Minggat, ngaten. Iya, Petro, kowe kok ngerti? Lah biasane Ndara Werkudara niku karo anak-anak ya ngenten niku kok Antasena tukake rokok, ora gelem, Pak. Minggat. Wonten niku wis biasa kula niku wis weruh bola-bali wong kula ngomong Ndara Werkudara kuwi cilik nganti gedhe kok dadi kula ngerti lagak lagu lagayane. Dadi Ndara Sedewa niku lunga saka negara Ngamarta mergo Ndara Werkudara. Iya, Petro, Gong. Ana masalah iki. Piye? Ndara Sedewa lunga, Pandhawa ora ganep 5. Masalahe kok lunga? Lah kowe iki ngrungokke ora? Aku turu wae. Kuwi ngantukan. Angger ya nek iki ngantuk aku nek bar jam 12 ora ngantuk to. Oh. Mergo maling. Wah. Maling dengkul memencet ora. Iki ana masalah. Masalahe Ndara Sedewa lunga. Sing marahi lunga Ndara Werkudara. Mergane ditukani. Masalahe Ndara Sedewa iki nggoneni pustaka Jamus sing jimat wis soto. Dis. Goblok banget ora. Aku wis omong akeh banget nek mau mbok ngrungokke. Aku makler. Ya nyuwun ngapura dadi Ndara Sedewa lunga sing nundung Ndara Werkudara. Heeh. Mbah, masalahe apa? Tak urus iki, Tru. Ya. Mundur. Ya. Bagong wong edan karo Bendara nuting-nuting. Sampeyan ngaku aja goro, satria iki nek goro cetel kasatriane. Perkara apa? Kowe nundung Sedewa, ha? Kowe nundung Ndara Sedewa apa ora? Wah, yo. Dasare apa aku tak takon? Sedewa wani karo aku. Dikandani ora gugu, aku wegah duwe dulur yang dikandani ora gugu. Tak tundung minggat. Terus saiki nek nganti Ndara Sedewa minggat, Pandhawa ora jangkep 5. Monggo Semar loro, isane mari nek Pandhawa rawuh 5, cacahe nang Karang Kajembel. Nek nganti mung 4. Nek nganti Semar, endi Pandhawa? Jira lupan teksek ngono piye? Hah? Ora mikir to kowe? Kula kandhane nggih, Den, Pandhawa niku aja nganti godhang.
mergo Pandhawa niku nuwun sewu, lima cacah iki wis ngerambangke dhewe-dhewe. Ndara Puntadewa kuwi nuwun sewu. Sing barep kuwi nglambangke Ndara Puntadewa kuwi ora tau gelem perang, ora tau gelem tumindak Allah, ora tau gelem tumindak sasar susur, watake resik lahir batin manem bae tabri. Nyembah karo sing gawe urip. Mula Ndara Puntadewa iki perlambang wong sing manembah karo sing ngakarya jagat. Sampeyan iki kasantosan. Ndara Janaka kuwi tresna asih. Lho, kabeh lambange dhewe-dhewe. Kok dadi Ndara Sedewa kok tok tunjung lunga. Wah, Bagong ora basa aku iki bendaramu. Kowe kudu nganggo tata krama ora basa karo aku. Tuwa sapa werku Ndara Tobat? Tuwa kowe. Nah, aku ora basa ora masalah. Ora bakal kualat karo kowe. Kowe iso kaya ngene iki mergo aku sing budidaya. Kowe iso dadi satriya, sampeyan iso lenggane Jodipati nek aku ora ngewangi Buabat Wanamarta jaman semana. Apa entuk Pandhawa negara Ngamarta? Kowe ngewangi apa? Kowe meneng wae cangkeme ra satriya. Ora kowe iki ngewangi ora. Kowe meneng. Meneng diem. Iya iya. Aku nek omong apa-apa kuwi pokoke ngiyai. Yo yo yo. Ngono entuk didomong loro. Apa-apa kok didomong loro. Nek kanan kaya ngene sampeyan notohke nyawa. Nyawane sapa? Nyawane Semar. Ngene ngono sampeyan seneng Semar mati, ha? Nek ngono sampeyan seneng Semar mati, ya. Sampeyan bunga Semar mati. Wah, Bagong. Ilang tata kramamu karo aku. Kowe wani karo Werkudara? Nuwun sewu, kula ora wani karo Werkudarane. Ning wani karo pambegan sampeyan. Sing rumangsa bener dhewe ora iso disalahke. Kula ora setuju carane kaya ngono kuwi. Jane rasa rene kok kono wae. Lah ngopo? Aku tratapan. Ratapan dek, dek. Malah nyanyi. Ayo, saiki pengen coba. Truk. Uang sulana truk. Tapi ye. Aku apa tak wani nak ini? Kowe jireh orang ini, ini. Uang ini kebajut nyegur kali. Maju yok lebus. Mundur yok lebus. Nah, kowe betul pedomane orang kowe. Lah piye? Aku nanya belum kali ndodok sik. Waduh gang ora. Kersane pripun? Ora usah nyuli karo Bagong. Wah, yen pancen ora trimo karo lungane Sedewa. Mergo tak tundung. Anak-anake Semar arep ngopo? Nun sewu, mbangane kula kelangan bapak. Lung kula mati teng negara Ngamarta kula wujuti. Yo, metu njaba. Oke, oke, Dro. Ora sembrono lho, Dro. Ndara Werkudara. Lho wong Kendeli ngene iki kok sebacut nantang ora kaya kowe, kowe iki nantang kok. Mundur iki apa kowe? Nek kaya aku wis sebacut nantang ngene iki iso luweh. Mbangane kowe karo aku lengan bapak. Nek nganti Ndara Werkudara ora iso nemokke Ndara Sedewa, ora kersa goleki dina iki. Oh, rame-rame antas marang-marang putung. Gecek ndas. Wah, gecek geti. Metu apa? Iye Bagong. Anane kedadian kaya ngene iki mau mergo Kresna nuwun sewu Sundarawati nyilih pusaka jamu lima sada. Iya. Sapa sing ngerteke ngeterke tekan kene? Ngeterke. Koko Prabu Ndarawati diderekke Koko Prabu Mandura. Nah, iki sumbering masalah. Hus. Ratu kok dihu. Sampeyan sing ndareke Sinundarawati. Yo. Sampeyan ngerti mboten, Sinundarawati niku tenan-tenan apa ora negara Ndarawati ketaman pegebluk. Yai Prabu Kresna rawuh ana negara Mandura. Dheweke ngandhake karo aku matur kawan aku yen negara Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane waliyane Rama Tomajati yen tinumbaran pustaka Jamus Miang Jimat Limasada. Aku dadekke seksi supaya melu sowane negara Ngamarta. Terus aku matur sing Yai Prabu Darma Kusuma. Yen to para Pandhawa kudu ngelingi lelabuhane Kyai Prabu Kresna. Tumuli dadi geger iki mau. Ah, iki.
Sak ngerti kula, Ndara Werkudara niku wonge angel nesu. Nek ora ana sing ngubup-ubupi, nek ora ana sing ngompori. Sapa sing ngompori Werkudara? Lho, aku ora. Ngaku wae. Ngaku wae. Glandang nenggala wae. Hus. Kuwi gonku, aku njaluk. Lho. Nenggala dijaluk piye? Butuh aku ora mengerti perkara iki. Ah, sampean kudu tanggung jawab. Sampean melu gawe masalah luwane Ndara Sedewa. Sampean ora gelem nemokke Ndara Sedewa. Kula sing ora trima. Lho, kowe nantang Baladewa? Lho, ora nantang. Mung kula mung kepengin sampean tanggung jawab. Tegese kowe nantang karo Baladewa. Kowe nantang karo Rata Mandura. Apa mbek ora kewedi karo kaya ya? Nek ndi mene wong Banda itu metu coba lekane atiku. Rugi. Apa wi? Ngerkoso-ngerkoso kok tak njogo. Rajos. Jirih. Ora sakakan gelem tanpa kono ayo. Karepmu piye? Pokoke sampean gelem golek apa ora? Aku ora gelem golek. Ora gelem ora gulung kowe metu coba legane atiku. Lah kowe iki ngopo? Nantang koko Prabu, koko Prabu. Metu saka Ndatulaya kok kowe malah begogo. Eh santai. Lah sing repot rak kono. Wong kene rung siap-siap kok ora yo mangkat yo saiki ndas lek ketinggalan kereta. Ora ono Baladewa kok nesune tentang kereta. Wes aku anggere mlebu nang kraton iki kabeh wis ngono apa jenenge kuwi njur do ngawur kata-katane tuntun dewa bareng kok tentang ya sing gedhe pangapuramu mboten banten menapa wis kono nek arep genahke perkara iki metu njaba sendika ngestakaken dawuh nyuwun pamit pamit nyuwun pamit madal pasilan sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih Ndara Jana kula men mawon. Iya ya Bagong sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Kuwi sing muni aku. Aja kaya bocah cilik nggih. Ndara nek kula men mawon nggih. Iya ya Bagong sing ati-ati. Njaluk. Sing ati-ati nang sambi kula. Waduh kok bolak-balik lho omong. Ya mangku lumase ya. Inggih wis taken jauh. Suwe banget ketemu karo kowe. Engko cipika-cipiki ya, Jem. Nggih. Ayo kangen ya, nggih. WA-mu isih kae sing wingi to, nggih. 081125250375. Lah kok ngitung-ngitungan? Nggih. Kuwi adimu po? Nggih, ulemu banget. Oh ya josok salin nganggone adimu ya. Nggih. Sandangane aja sok ganti. Nggih. Nggone adimu kuwi nek tok nggo iso tok cantolke pundak ngene iki. Saking gedene. Ora tepung kok wis ngrasani pakaian dalem. Aku ngarepe dhewe. Aku kenal dhewe. Nyon pamit sinuwun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ngene nggih. Mergi nek nganti kula mboten ngelingke Petro, Petro iki nek pun nesu wah. Bebayani tenan, yakin sumpah. Mboten mantra-mantra wujude mono kawan, mboten karo sapa-sapa ora wedi. Apa ya nggih? Dewe nganane malam setu nika gelut kali Bathara Narada. Lho. Perkarane apa Bagong? Susukan teng jero kotak. Kok iso enggak ada ora weruh. Dosare kabeh. Bathara Narada ini musuh-musuh Petro sadar rame teng jero gludak-gluduk gludak-gluduk sing dameke nggih kula. Ya wis syukur yen to kaya wong nggih ngonten mawon nggih nyuwun pamit. Iya ya sing ati-ati. Bareng. Iya. Pun ya Ndara Janaka. Iya ya sing ati-ati Bagong. Ndara Sembadra sehat to? Sehat. Ndara Srikandi? Iya ya waras Bagong. Syukur. Pun ya Ndara kula. Iya Bagong sing ati-ati no nggih. Eh ya Nak. Nggih. Dadah. Inggih, ngatos-atos.
Beda ora tak kandhani tuman wae. Wis werna-werna gawe masalah terus nang kampung iki. Adek malam Selasa wingi. Malam Selasa ngopo? Ora do ronda. Remi dolanan iku mung ngitungan kok kancane do ditempilingi. Bosen kula pisah ajur sak kampung. Kula terus mlayu saka omah tak eleke truk. Iso meneng ora? Langsung lho. Petruk wedi karo kowe gila. Oh. Nggih mun ngonten mawon nggih ngabari tok. Iya. Njeng ampun gawe anu tatu atine Petruk. Iya, Bagong. Nggih pareng. Iya. Monggo. Iya, Bagong. Puni ndara channel kok? Iya, sing ati. Ndara Abimanyu sehat to? Sehat. Ndara nek kula nyuwun pamit, iya sing ati-ati, Bagong. Kok ya nek nggih sing ati-ati, cerewet wae. Tono modar wae. Durung entuk-entukan dilokke. Kon ngaten mawon ya sinuwun. Iya sing ati-ati. Nek nggih mengke ndak Selak Petro malah gelut kalian Ndara Baladewa. Ya nek Baladewa menang, nek nganti kalah napa mboten mirang-mirangke ing atase Ratu Mandra niku Ratu Dedaya Sekti Kalintang jayane perang kok nganti kalah karo Petro. Ha iya to. Iya. Ngaten nggih? Iya. Are iya. Pun nggih? Iya, Pak. Pun nggih? Mbah, ora caturan. Oh iki wis krasa iki sing. Nah ora ngoten ndak ora rampung apa ya? Kula tak metu tenan sanipun mboten ajeng teng mriki mboten ajeng pamit pamit wong tak pamit ya ora di perasaan babar blas. Pun nggih? Iya. Kula niku ya gumun. Aku ya gumun. Sebab e kok cerewet. Ora dikai duit tok. Bagong Ratu nggah Siriwaka ora nggawa Prabiya. Waduh. Ndara Janaka. Mengko yen wis tekan Karang Kadempel tak paringi. Kapan? Ya mengko mesti tekan kono, Bagong. Ndara nek kula anduwe. Tegas iki aku seneng nek tegas iki malah seneng. Nek wong tegas iki sing kere tetep kere, sing sugih tetep sugih. Ngono kuwi arepku. Nggih sampun nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Pareng nggih. Iya. Eh. Wonten dawuh. Patih to kowe? Nggih. Andoko wono? Nggih. Pangling kali kula iki ora Bagong. Ora. Sehat to? Iya, pangestunipun waras. Godhe 300. Kangge menapa? Nek asli sik. Panjenengan menika ngambil dari dipun kunduraken. Iki atas nama Sinuwun Puntadewa. Aku kok nyilih kowe 300 sesuk le nyaur panjenengane. Menapa estu? Ah dipidana pati wae wae. Nggih, nggih. Monggo 300. Nah, ngono. Nek ra ngene ra entuk hasil aku. Janaka wonten dawuh. Tulung sawurna Patih Andhaka ngono. Maju kene di masjid ngestaken dalu kok. Sikropol kang tumingal prang campo samyo medali lertat
kadhit pileting kodho dan nyanggung mangunjang nitim benjang sangaji micil latinyo ngedali wuwus ong ong Gatot wonten berani ngadawuh Rama Kyai Antarja wonten berani ngadawuh Rama Kyai Antaséna piye Pak anane kowe tak timbali supaya ngadhep ngarsane wong tuamu dina samengko kowe tak dawuhi supaya goleki menyang endi dununge Petruk wonten menapa dene patuku Rama Kyai paring dawuh supados para putra ngupaya dhateng Petruk kanthi bolong Petruk wis wani karo bapakmu Petruk wis wani karo wong atuh amunjo dipati malah sajae Petruk sengaja nantang karo Werkudara wah ing atase ponokawan mung batur teko wani karo wong atuhmu mula wis ora ana pangapura kanggo Petruk kandung bolong cilik mbok bondo tangane mbok kerincung sikile gedhe yen perlu Petruk tegelono aku ra sudi duwe abdi jenenge Petruk kandung bolong sewis nyamah karo asmane wong tuamu Jodipati mula Gatot dina samengko mangkato golek ana Petruk ora iso ngaturke Petruk ana ngarsani wong tuamu aja takon dosa lak deplok siramu mriki ngestakaken dawuh Antarja wonten timbalan goleki Petruk Petruk mbok bondo tangane kerincung sikile hadepno ngarepane bapakmu Jodipati aku dhewe sing bakal matrapi pidana karo Petruk. Lho nggih, ngestakaken dawuh Antaséna. Piye, Pak? Golek ana Petruk. Petruk aturna marang wong tuamu Jodipati. Sik. Nek Kakang karo kanca Kang Antarja saguh goleki ponakan Petruk, nek aku diskusike, Pak. Monggo dhisik piye? Aku tak takon. Mesthi eneng perkara, mesthi eneng sebabe kok nganti Petruk wani karo bapak. Nek ora ana perkarane tangeh Petruk wani karo bapak. Mergo aku ngerti watake Petruk iki. Petruk iki abdi sing setya bekti karo bendoro, abdi sing bangun miturut karo bendoro. Kok nganti Petruk wani karo bapak? Petruk belani makmu cilik Sedewa. Lho. Ana perkara apa? Paman Sedewa, pamanmu Sedewa tak tundung minggat. Sebabe Kresna kakangku rawuh ning negara Ngamarta nyuwun ngampil pustaka Jamus Klima Sada. Kinaryo tumbal wadaling projeng Dorowati nggone ketaman Pegebluk kabeh sedulur Pandhawa wong tuamu wis maringake punta wakmu ing Mamarta bapakmu aku pamanmu Madukara lan pamanmu Nekula sawu jajar wis mangenyaosake pusaka marang Kresna kakangku ning merga saka gunemane makmu cilik Sedewa sing sajae ngluputke karo Kresna kakangku gawe murkane bapakmu wekasan Sedewa tak tundung Petruk sowan ngandhake Semar loro mongko Pandhawa kon sowan ning Karang Kadempel 5 cacahe gandeng Sedewa ora ana Petruk muring-muring Petruk nesu karo aku Petruk ngundhamana karo Werkudara bapakmu mula kuwi perkarane Petruk wani karo aku cekelen Petruk ora iso nyekel Petruk tak depok sinambu Antaséna sik Pak perkarane ngono kuwi ya nek perkarane ngono kuwi nek bapak dawuh karo aku ora iso mangkat wah kowe pancen anak sing bener dhewe kose ora perkara bener ning Antaséna kuwi ora iso ndodhok ora iso basa ora iso tata krama ning aku kuwi kulino mikir aku kulino gelar kulino gulung perkara kuwi tak gelar tak gulung sing bener sing endi sing luput sing endi mengko bakal aku mesti mbelani karo sing bener. Miturut kowe bapakmu kleru-kleru. Wah, caidan. Caidan turune cah Bambung. Kowe ngerokke wong tuamu. Bapak kok dadak nundung Mak Cilik Sedewa. Kuwi lupute bapak. Mak Cilik Sedewa tok tundung mergo nggodhele pustaka Jamus Lima Sada, ya to? Ya. Nek miturut pitunganku Mak Cilik Sedewa bener, mergo pustaka Jamus Lima Sada kuwi panguripaning para Pandhawa.
Bapak iso kaya ngene iki mergo pustaka Jamus Klima Sada. Nek nganti pusaka mau ilang saka tanganing para Pandhawa, Pandhawa apes jurite. Kuwi alasane Paman Sedewa bener. Terus saiki nek pancen Durwati ke Taman Pegebluk, apike diteliti dhisik, aja gampang percaya karo wong. Arepa sing ngendika kuwi Siwa Durwati, ning ana tetembungan kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Saiki runtang-runtung saben dina ana lho Pak sing mentala nyuduk saka mburi nyilakake saka mburi iki akeh. Dadi upama Siwa Durwati kuwi dicubriyani karo Mak Cilik Sedewa kuwi bener. Mula nek perkara iki Petruk wani karo sampeyan, Petruk tak anggap ngadeg ana ing bebener bapak sing kleru. Ora guneman. Wah, bayi mejang karo wong tuwa. Mengkari kowe gelem angkat apa ora? Ora gelem angkat ora apa-apa, Gatotkaca Antarja gelem angkat. Do mangkat kono. Do mangkat. Nek wis tak antepi, nek nganti dawani jotosi Petruk iki saling perkarane. Aku ngiwangi Petruk. Dimas Antasena bakal adu arep karo pun Kakang. Aku ora wedi. Dimas Antasena bakal perang karo pun Kakang. Aku ora wedi. Aja kok kowe ngeluru. Ngarepku iki aku ora wedi kok. Setan. Kowe demite. Wah, wacaturan. Gatot wonten timbalan. Mangkat. Wis ana mangkat to. Ning aku arep goleki karo Petruk. Aku ora tega nek Petruk disia-sia karo Kakang Garwaca Kakang Wanan Tolso. Aku ora mentolo. Aku kuwi arep kaya ngene tau tate nampa pangudange Petruk, tau tate digendong karo Petruk, tau tate dikudang karo Petruk, dimong karo Petruk. Dadi sapa wae sing arep nyilakani karo Petruk nek Petruk bener mungsuhe Antasena. Wani karo bapakmu, sing tak wedeni apamu, sik tak rodo mundur. Bapak ngadeg ana ning tumindak sing salah, nuwun sewu, nek ora iso dibenerke paripaksa aku wani karo bapak. Kanon, wonten dawuh, mangkat. Mangkat to kono. Ora usah tekan goleki Petruk ning kene wae yo dadek kisan karo aku yo. Waduh. Nyuwun mawonten Rama Kyai. Nyuwun mawonten menika mangke salin bubuhan kula mengsah di Mas Antasena. Wah, kowe wedi karo Antasena, mboten berkawis ajri. Nanging lingsem menawi dipun pirsani dening Sanghyaring para kawula ing atasipun putra jadi pati sami regejegan kula nyuwun mawonten. Antarja mangkat, nyuwun mawonten Rama. Tinimbanipun kula panca bakah kalian kadang kula Antasena paripaksa kula dinten sak mangke badal dawuhipun Kanjeng Rama. Wah, gara-gara cangkeme saiki. Gara-gara jatuh cinta. Ayo, arep ngopo kowe? Piye saiki? Iki iki ya do manut karo aku mergo iki ya pancen mikir tenan nek mungsu karo Petruk kono jajal. Aku rasa ngewangi Petruk wis, Kang. Nek kowe iso ngalah karo Petruk, bumi langit tangkep. Mergo aku ngerti. Petruk karo Popono kawan kawe dewa ngejawantah. Kaya anake kakekne Semar. Kakekne Semar iki sang Hiwang Ismaya. Tegese Petruk kuwi isih turas dewa. Nek nganti wani karo Petruk, kowe iso ngalahke Petruk wae. Wo, satriya kundang kalukengrat. Arep kowe otot kawat balung wesi ning Petruk ke ngimbane wesi sembrani. Bareng ngantem karo Petruk, Petruk mingkari mbuka tangan tememplek kabeh modar. Ayo menyango. Arep mangkat-mangkat to. Kang Antarja ki mangkat to, Petruk kae ora tedhas upas. Wong Petruk ki senengane nyekel ula. Kae nek ora duwe lawuh mesti turut sawah golek ula dirajang-rajang golek lawuh. Mula nek karo upas sapa wae Petruk ki ora temomo. Iya Dimas, wis nang kene wae rasa lunga-lunga. Didhawuhi Kanjeng Rama ora sah wedi, anggere dinengke wae rak suwe-suwe mumet terus ngombe puyer terus turu. Turu dengkulmu melocot. Gatot, nyuwun pangapunten, Antarja, nyuwun pangapunten. Wah, Petruk alabrake. Ben, nek ora dingono kok arep-arep dawuh karo anak tumindak ala barang tumindak ora bener kok anake arep kon kelepetan dedusan. Aja gelem, Kang. Wong tuwa iki ora sak suwe ora sak teruse bener. Ning kadang kala tumrap dheke bener, ning gurung karuan tumrap bebrayan kuwi bener. Lah iki sing dilakoni Bapak Werkudara kaya ngene iki. Tumrap Bapak Werkudara kuwi bener, ning tumrap kowe, tumrap aku, tumrap Petruk ora bener. Wajibe awak dhewe aja manut. Iya, Dimas. Malah nek perlu iki gandeng Petruk doyak-oyak Bapak Werkudara kowe karo aku ngewangi Petruk. Mengko wani karo Kanjeng Rama. Ora apa-apa, wani pisan-pisan ki ora apa-apa.
Wong tuwa ki nek dinengke wae ya karepe arep menangan dhewe. Mengko aku dosa, tak sandange. Tak sandange. Ning nek ana apa-apa Dimas sing nyandang, wis aku sing nyandang. Yo, aku manut Kakang Tarjo. Yo, aku manut Dimas Suntosena. Yo, mel aku, Kang. Karyan putra lamun kawakasan ya kau wisanggeni moyo wisanggeni moyo Wisnu Pratinto ong wisanggeni moyo Wisnu Pratinto ong gong Kriwi anda digrojokan geguyon dadi tangisan. Kowe aleman kok. Lho. Aleman ngopo? Engko datang nantang Ndoro Werku Ndoro iki ngopo? Lah aku ra sing aku ra mbelani dapurmu iki to. Kowe iki sing mau bengok-bengok nantang Ndoro Werku Ndoro barang Ndoro Werku Ndoro maju terus kowe mundur nek ora ditandangi ndak tuman wae. Ning iki dadi cilaka terus. Kok cilaka? Ha iki Ndoro Werku Ndoro goleki kowe. Kowe maju dipateni karo Ndoro Werku Ndoro. Ha kowe? Aku yo katut dosane. Wong aku ya nang kono. Lah kowe mau kok ora metu ngopo? Ha urung ngarep metu kok. Lho tekese kowe mau ora metu ngopo? Aku golek mungsuh. Lho. Mungsuhmu? Entuk Baladewa ora luwih cilaka. Rumah tau kowe iki nek dolanan bebaya kok senenge ra jamak-jamak kok. Neter trimane urip mutar watur. Neter ketrimane urip, Tru. Sisan gawe wong neter ketrimane urip ya aja mung cilik-cilikan gedhe sisan. Nek nganti Ndoro Baladewa ngetokke Nenggala, ngetokke Alugara, ora wedi. Lho. Kok ora wedi? Sing jeneng pusaka, heeh. Kuwi isane ambo ki mersa saka kersane sing gawe urip. Wo. Kok iso? Wah, ora ngerti critane Nabi Musa. Lho. Wah, kowe iki elek ya elek terus sok nekani pengajian. Lambene meh golek wedange kok. Nek ora entuk ngelmu. Hmm. Nabi Musa kae entuk firman saka Gusti Allah. Musa, tongkat kuwi samplukno ning Laut Merah. Mergo entuk firman saka Gusti ngakarya jagat, tongkate dadi didaya. Ning nek ora entuk firman saka sing gawe urip, tongkat kuwi ya ora didaya apa-apa. Oh, mula Nenggala Alugara kae ora bakal duwe daya apa-apa nek ora entuk firman sing gawe urip lan digunakake tumindak sing ora prayoga. Ora iki tenan iki. Nek ditamake aku karo kowe, monggo kowe karo aku iki wong ora tumindak luput. Yakin to? Wis to, percaya, mesti modar. Omonganmu ora ketemu gugu ora. Ora bakal temu apa, wis to, yakin. Niki cilaka ya awak dhewe. Mlayu ayo kok mulai yo. Mulai piye? Mulai nang nganti mulih nang Karang Kadempel, matur karo bapak. Nek Pandhawa 5 ora tekan Karang Kadempel. Kowe seneng nek bapak terus mecicil. Puas kowe. Kowe anak model piye kaya ngono? Bapak ngrungokke omonganmu. Piye Petro? Pak, Pandhawa lunga siji Ndara Sedewa. Dadi Pandhawa mung papat tur Pustaka Jamus Limasada diasta sinuwun Ndarawati. Gluduk. Pengumuman berita lelayu. Puas kowe, heeh. Arep ngame-ame warisane bapak kowe. Ora lah diar kon piye, maju ya mutar, mundur ya kelangan wong tua. Nek cara aku ya, Tru. Heeh. Tinimbangane mulai kelangan bapak, luwung neng kene dadi bledok. Sidede bleke apa-apa. Si bleke apa? Sidede bleke apa? Angel kata-katane. Heeh. Ngono wae, wis
dia keras ke mati ya iso suang urep yang dinteni apa kejapa yang modar kue karaku yang ngenteni urutan iya saiki mati aja ya mati wes dilakoni sing mungsu doro warku doro kue oke sing mungsu doro bulu diwo kue si iki wong loro. Ayo. Lah sing mule aku nuntut ndoro werku ndoro kowe sing musuh ndoro bela dewa kowe. Lah kowe ngopo? Aku ora wani kabeh. Ora wani kabeh ora. Apike kleru le nata wayang iki kudune nang kene. Ora gegandapan. Mulak-malek kowe. Nek carane ketoprak iki metune saka kene ora saka kene. Totok-totok ngono kok totok-totok saka kene ya ora apik. Ngono kok kon ngekeki kamar hotel. Ya mlayu ta yo. Yo. Mlayune ndi? Muleh. Ing awak dhewe. Mati tenan gong mergane mati tenan modar tenan iki kowe ngapa e kowe ngapa lho mlayu nang ndi rono ati gong ora nyono nek nasibe awake dhewe kaya ngene ngapa jane mbok terus terang. Nek kira-kira urku dara iki ngandake anak-anake. Giatut kocor jontos enak. Terus kon nyebar golek awake dhewe ora sah wedi to. Kowe mungsu wong tuane Gatut kocor jontos enak cecekane untune. Mbok cangkeme sing apik, Gong. Ngapa? Ora ana wonge kok. Santai wae. Ana ana wonge aku ya ora wani berkata seperti itu. Wong basa Indonesia ora cocok berkata seperti itu. Berkata seperti itu maksudnya. Wani tenan. Wani. Nek upama Ndara karo kanca tekan kene, Ndara karo kanca senengane nguntir sira. Aku ya kondang nguntir bayar. Ndara Antarja nyembur, aku ya kulino nyembur. Ndara Antasena, kae wong kocluk. Anak Werkudara sing ora duwe sopan santun, ora duwe tata krama, wani karo wong tuane iki sing Antasendok. Antasena, Antasena. Nek tekan kene, tandangane padha-padha le petuk. Kowe mbiyen DSD dilatih baris ora? Oh iya. Pandu e. Pandu ki bapakne Pandhawa. Anu maksude pramuka lho. Sadurunge penggalang Pandu. Iso baris. Iso. Sep. Istirahat dirembat gerak. Wah. Kap gerak. Nek mengo-mengo ngono ya iso. Mek iso digulu e. Maksude nek balik kanan ngono ya iso. Hadap kiri ngono ya iso. Iso. Balik kanan. Krak. Mundur 2000 langkah. Hei, srene. Aku nang kene wae kok truk. Kowe kire kok kowe. Nang apa ora ngandani? Aku nek kowe wedi seneng e, Gong. Raimu pucet, pucet matamu. Konangan. Rene. Ndara Antasena ora apa-apa. Asem. Apike njuk ngapura. Nang ngapura nggih, Den. Ora apa-apa, aku kecluk tenan kok. Dar. Nek Bagong karo Antasena padha-padha le petuk, ngono to. Guyon ah. Diluba. Wis wong tuwa kok diluba ya. Gong, Nun, Truk, Nun. Aku ngerti, we keweden to. Nggih. Mergo doyak bapak. Nggih.
Bagong doyak sapa? Polisi. Eh, ana nama nang Bala Dewa. Siwa Mandura. Nggih. Lah ngopo? Tak tantang cah kendel. Terus metu njaba rame banget. Riko Bagong panomane mendi minggat ta dhewe. Kula aling-aling bakul dawet. Terus melipir lunga kula. Terus tekan kene iki. Lah aku iki mau dundang bapak. Wo, timbali Kang Rama. Heeh. Kon golek iki karo Bagong. Kon bonto tani kon ngerincung sikile. Mudar ora kowe tekan kene. Ngopo mundur? Terus sampean wangsulan pripun? Aku njaluk keterangan karo bapak. Jane eneng ngopo to Pak? Bapak crito nene bla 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 bla. Saiki iki ngono kuwi, Truk. Ora gelem jelaske ming bla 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 bla. Kuwi kudu wis paham. Iya. Pun ngerti ceritane. Wis, terus aku ngluputke bapak. Kakang Galgo tukang torjo sing maune arep mbonto kowe ora sida mangkat. Wo, telat. Ora. Ora sida mangkat mergo bener ki omongane Antasena. Lah aku tekan kene iki wis sarujuk karo Kakang Garwaca, karo Kakang Antarja, aku arep ngewangi karo kowe. Tenena. Apa? Apa, Gong? Tenena, tenane. Tenane. Tenan. Lahir batin? Lahir batin. Gilani ora. Waya. Ngambung kok karo dele. Itu. Ken mau rata idok itu? Ora, tak anggo dolanan. Jiji. Ngelae. Ayo. Terus carane? Ngene, majuwo mengko nek kowe lara tak tambani nek mati tak uripke. Wah, iki ngewangi nek ketoke meng ngapus-apusan ki, Truk. Ha piye? Ha iki kok kon majuke nek lara-lara tenan lar nambani nganggo apa? Mbok ora iso aneh-aneh. Kuwi aja ngeyel kok tapuk rambimu lho. Ki, banyu sungut iki. Ki nek tak peres metu banyune iso nggo nambani wong loro, nggo nguripke wong tekaning pati sing durung winanci. Weh. Apik. Niku tukul napa karepe dhek? Iki paringane Sang Hyang Baruna. Weh, bes, bes dengkulmu mlocot. Baruna ki dewa. Sing sok liwat ngarep omahku ki Baruna jurusan Parang Tritis. Goblok e ora. Nek maju kula mboten iso, kula ora iso kon maju. Ngene wae. Nek kowe ora wani maju, kowe loro tak dandani gelem ra. Dandani napa? Tak dandani Petruk doyak sapa? Ndara Werkudara. Bagong doyak sapa? Bala Dewa. Nah, Petruk tak dandani Werkudara, Bagong tak dandani Bala Dewa. Ngopo to saiki ora? Ya ya gawe ya nanti, lan nyewa nanti. Lho nyewa piye? Sarana Cipta. Walah, lah tak ngundang Cipta bareng ora. Sarana Cipta ki tegese nganggo kebatinanku kowe iso wujud kaya ngono. Oh, siap, siap. Urung mesti lho aja dijupuk sik, urung mesti. Ora mirang-mirangke rombongan kok. Lancang sak. Kowe nek cara kuna seneni kowe tenan. Oh, ndukoke wayang ki ora kena mbadarke penonton ngono kuwi. Nek carane simbah-simbah mbiyen seneni simbahku mbiyen nek ana muni urung badar disebut jenenge urung cukup. Wo. Oh, mbiyen ki ndukoke wayang nganggo sasmita, Truk. Anggere dalange wis. Ah, ngene iki Werkudara. Oh, mbok kandhani. Anggere muni ngene Gatotkaca. Nanggre dalange Anoman. Ngajalange sapa? Antasena gundulmu mlocot. Ana wonge. Ana wonge, ana wonge ra. Wis ya ngono wae ya, nggih. Engko nek tekan kene, lah kula mengkene diajar nek Ndara Baladewa, weh, nggugu ana Baladewa ngembali mati glendang nang kono. Kowe tak nehi kekuatanku ora apa-apa. Kowe percaya ora, Truk? Percaya, Nak. Aku kok ragu-ragu ya. Ora wis to santai wae. Weh, anggone kebaca di mati kowe blus. Mati tenan kuwi sing nang dhuwur sirah kuwi kutil, kutil tenggul mlocot. Kuwi diperes ora metu banyune. Ayo.
cilaka ora urip awake dhewe. Wis ora apa-apa mati ya wis ben. Ngono wae ya, truk gongke. Manut pokoke nggih, pun pokoke tak cipta. Nggih, monggo. Ngempet-ampegan. Ayo, truk. Ya. Oke wis, tak suwun karo sing gawe rup, muga-muga kowe iso malik apa sing tok karepake. Ngono wis malik orang deleng lho. Aja gembelo sirahe. Dek sapa iki, Mas? Dekmu. Aku kok mangling ya? Karo saya dhewe kok lali. Wis suwe ra mangling aku. Wis ndak kok kean omong kok ndak malah ora rampung-rampung. Nggih. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winaya ngasepi sumimpen teleng ing kalbu ong pambukaning warana tarlen saking ong ical wujuding ki ora bagong miwah karo apitruk babar dadi wujud nata mandura miwah Raden Rekudara. Kleru. Truk, Nun. Gong, Nun. Waduh, lek ku maca mantram sajake kleru. Sing karepku dadi Baladewa ki Bagong, lah kok malah Baladewane Petruk. Pun mboten napa-napa sakanane mon. Ora delunggungi sarane Bapak Werkudara lungguh dhuwur. Aku wis malih, Truk. Wis. Wis ora Bagong. Wis ora Bagong kuwi piye to? Aku wis Baladewa iki lho, sandangane wis ketok kok. Wah, wangun lho kowe, Gong. Bapak Werkudara aja lungguh ngisor. Lho. Apa nganggo pecah bane? Werkudara iki nek mau mati ngono kowe, oh, radong anake kok radong. Dengok mburi. Ngadeg ora aja dengok, Werkudara iki ora iso dengok. Nyiw. Ya wangun-wangun dandananku. Wangun ning niki bakale mudhar kok. Aku mati ngopo? Lah nek sinuwun mandura ngerti tenan, wah, iki aku ngedhep kaca, jejeki sirahmu. Iki. Wah, ana Werkudara suden. Aku dereng mlendrung. Apa nek sujud kudu mlendrung apa? Ha kudu ora ketang sithik. Alam lenteng ya nasib. Diapure ra. Rada maju to, nggih. Coba saiki aja nganti ketara tak tes. Ora pangling kaya Siwa Mandura. Wah, anakku nggih anakku wong gagah. Antasena ya iki wakmu ing Mandura. Bektiku katur Pak Dhe, pengis tuku tambahan ana. Ndak gegem dadiake jimat. Bapak Werkudara. Aku mau dadi Werkudara anu Baladewa wae, Truk. Ora wis angel diganti iki wis gawe wis. Nyuwara sing gedhe, swara weteng, swara weteng. Waduh. Malah muntah. Wah, wis sedina mung kisenan tahu. Muntah. Wis ngelih meneh iki. Suarane digedhekke. Wah. Nah, wis wang, wis aja duwah-wahi ya to. Anu opo rasa diputer-puter kok. Nggih. Ndak uwah volumene, nggih. Bapak Werkudara. Wah.
Aku ngatur ke sembah ya, Bobo. Wah. Nganggu omongan. Wah. Omeng wawe. Antasena anak kulanang cah bagus tak tampa. Antasena anak kulanang cah bagus tak tampa. Bapa karo sapa? Karo ibumu. Saka ngendi? Tamasya. Aja guneman sing elek-elek lho, Gong. Ngundak ketara. Yo, ke yo Antasena. Bapakmu ora bakal guneman sing elek-elek. Orang aku doro selamat toh Yai. Pakai tulip polo tewok kakakku selamat deh tapi. Pun ngenten pun mau nape pun mungkin nak diajar nak niki sing diajar nak keluar kata toro. Ojo kaya onde. Ojo sebrodo aku kyo. Gule pakau nipat. Yo orang aku doro. Wes doling gue kene. Gue nak kaya do teko tandang ono ya Pak De. Wes rasa kuat aku sing bakal nandang ya ro. Noto mantro buat ini orang aku doro. Tangane kleru. Iki nang kene. Pokoke kudu toto-toto. Iya. Nek kudu tekan kene, nek perlu kowe ora usah omong, kok ndak ketara. Iya. Nek nganti do tekan kene kowe omong malah ketara, aku arep diajar malah ciloko. Iya. Anggo kata-kata, Gong. Kata-kata. Ben. Nek diajar kowe aku ora tanggung. Piye aku sing metuke apa kowe siki? Kowe siki. Aku siki? Iya. Lah kok arep ndi? Bali. Lho. Aja bali iki didandani Dono Antasena kaya ngene iki men iso mirah-mirah kira to Mandura kok malah bali. Wong slet dro. Telake mingsle. Ngacing nyuwara gedhe ora bali-bali. Loh, lek, loh, iki anak ora bola dewa karepe iki. Jalanan iblis sangat. Iki aku kok medhep kaca iki. Iki sapa iki kok nandang cara bola dewa iki? Wah, jan. Jagat dewa batur ya jagat mah itu ngono aja ngawur gawar ngawur. Iki Tata Mantura Prabu Bola Dewa. Iya apa ora werku Tono? Iya. Iki adiku lanang Jodipati sing dadi saksi yen to iki Tata Mantura Prabu Bola Dewa. Iya apa ora werku Tono? Iya. Wah, panas panen jajak iki aku ora pangling iki. Iki suarane Petro iki sing mati iso ngembari karo aku iki meng Petro. Iso nyoro padha karo bola dewa Petro. Lah kok dadi kowe iso dadi bola dewa? Es, ora san dadi aku yen benem tanpa guna. Ayo nang kene. Ditemtokke kowe apa aku sing tekani mati. Wah, kelakon mati jeneng aku. Ha, mati jeneng iblis lalat menungso. Tatane kowe. Bajigur kenangan. Wah. Soboy. Aku doro. Sadron jodi mati. Wah, kowe ngembari karo werku Dara. Jeleh urip. Wah, aku sok jeleh seora. Karepmu piye? Wah, setan.
kowe nyuwara sing suwe. Wah, iya. Ayo we tutu Werkudara, aku Werkudara, tutu Werkudara, wah edan. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramaniro kang kumitiran ing asta kang mitiran ing asta aneng asta Setyaki wonten imbalan Gonesia tidak kanti yang mengajab supaya Prabu negara Ngamarta mergo pun kakang nyumpeno yen to Ngamarta kaya koncatan yoni mriki mula kuwatir penggaling pun kakang tu mulih siadi ndak kanthi tanpa ndak jarwani bakal tindak menyang endi pun kakang yayi wonten timbalan iki wis tekan tapel wates sak jabaning rangkah negara Ngamarta kasinggihan lha kok tak ora pati nduga mono kae ana ing kadowan bleduk mangampak-ampak lebur kasaputing angin tak kira kerai banteng karo macan lah kok jebul ora pangling iki malah ana kaelo aning jagat lelakon sing edapi-dapi wonten menapa Prabu tak sawang kok Prabu Mandura kok padha gelut karo kok Prabu Mandura lah kok kae malah Werkudara ya gelut karo Werkudara kae iki lelakon apa Setyaki wonten pundi menapa kae sawangen satu ngiri ngelampaning ngedapi-dapi koko Prabu iya koko Prabu meniko titi sing sanggiwang Bathara Wisnu ngertos dateng ngelampaning keng lampah lan ngertos dateng ngelampaning keng dereng ngelampah meski mawon koko Prabu mboten badi kekilapan dateng ngelampan meniko marata coba tak sawange kanthi kaca paisan iki lelakon apa Setyaki kula semanggaken Katri kumulung mangrembak ing wadya Kurdakara. Kurdakara rek agiri-giri ronanggana. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngora. Kon menapa kok gumujeng? Lah bareng tak wespadakake Kaka Prabu Mandura kae kancen perang andon pupuh karo swijining Nalindra ingkang citrane tan prabeda Kaka Prabu Mandura. Iya. Ngerti ora kae sapa? Sinten? Petruk to. Petruk. Iya. Setunggalipun kowe mesti tak kandhani mesti guyu sik wae. Urung dikandhani kok wis guyu ora. Mergo nek tak kandhani kowe mesti saya maido. Sebabipun Werkudara do gelut kae sing siji Werkudara tenan, sing siji kae ora coba ngerti ora? Mboten ngertos. Mbok ya dikulinake ngasah lan tiping batin. Ngerti ora? Mboten, dipun paksa iki mboten saged. Kae Bagong. Lho. Kok saged sami wujud kados mekaten? Merga ana sing dandani anakku ngerandu gumbala, kabeh lakon mau cetha ning kaca paisan. Ora, Bu. Mangke mindak keling seman. Lah iki. Ana ing kene tuwa tandha pitakon ing pun Kakang lah kok dadi padha regejegan. Puno kawan karo bendoro iki eneng lelakon apa ning negara ing Ngamarta. Saenipun kados pundi? Ngene wae. Aku tak misah Werkudara, kowe misao Baladewa. Oh iya. Sing Baladewa sing dudu sejati ana ing sisih tengen.
Oh iki. Rugeten jangan ngadoh supaya aja nganti padha panca bakah. Istaken dawuh. Ayo sedaki sawi kula diraken ora bu. Dwinares swara Kresna kalangkung omong kalangkung tresnanira marang diabanon cinawi oh Kresna wonten dawuh aja mbok pisah menungso ra tataran wani ngembali marang panguwasane Nata Mandura Prabu Baladewa ngembali marang kadangmu Mandura Kresna aja mbok pisah inggih kula ngertos kok Prabu sare wah ora iso sare kula aturi sare wah Kresna aja mbok pisah warku Udara kula idiake sirae Kresmin Kresna aja bisa lai menurut keju awai iya coba aku doro sabar ya yayi iya mendem kok orang pula tulis sabar ingat asyik bos ngakak ini nalain rumah terus dikembali harus menungso rata tanah aku senti kembali Kresna aja percaya kuwi Petro kuwi inggih kula ngertos sampun to sampun duka kados mekaten aku dudu Petro lho Kresna inggih sediaki wonten dawuh oh, Prabu ya syukur si Adi ento iso misal karo mereka nggih menapa kok Prabu Kresna dahar kepelan panganan dhewe sediaki iki ya aneh-aneh ora kok Prabu Baladewa Petro ora aturi kendel lho aja ngawur gawar ngawur aku dudu Petro wis to ora sang ngapusi karo aku
Petro apa dudu? Dudu! Senjata cokraman. Ya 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 Petro, Petro. Onjong gunake senjata cakra ora. Wow. Digon rene idiake ndase. Wah, ngembari karo Werkudara. Kresna kakakku. Aku adimu aja percaya kalau kae. Aku adimu. Aku adimu Werkudara. Iya, ya Werkudara sabar ya. Iya. Wagre kowe isih pilih kaya sudet. Nganggo apa? Iki. Wah, didepke ning raine kagang ni. Iki. Landhep apa piye? Bar tak go ngirisi Brambang. Werkudara aja semrut Werkudara cerewet. Kresna, wonten dawuh. Wi Petro wi Adilana wi. Kowe wani karo pon kakek mergo pon kakek mbelani karo kowe. Lho mangkene piye? Kok panjenengan mbelani kalian kula menika lalaripun kados pundi? Lho kose to. Si Adira lagi wene mrasu kono Gorong Amarta to. Lho, nuwun sewu. Kula nembe kemawon sowan wonten Garing Amarta malah dereng mlebet wonten ing Datuloyo. Buktinipun Setyaki. Setyaki nderekaken kalian kula. Kora Bu, nembe kemawon kora Bu Ndorowati rawuh wonten Garing Amarta. Lho kose. Kose ra. Lah sing gawa Pustaka Jamus Kliwasa dingi mau sapa? Member karo Yayi Prabu Kresna, citrane tanpa beda karo Yayi Prabu. Ngasta Pustaka Kyai Jamus Limasada ngandhakake Ndorowati ke taman pegeblok iki mau sapa? Lah rak tenan to. Wah, Werkudara piye Werkudara? Werkudara piye? Piye lakon kaya ngene iki piye? Nganti Sadi mentolo karo Sedewa. Pon Kakang mentolo karo Petro, kamu kowe mentolo karo Bagong kok tadi. Iki piye Werkudara? Wah. Rasano. Wong ki nek kesusu. Ora nganggo petungan sing genep saiki rasano. Aduh, aduh. Rasano. Wong karo suarane dhewe kok lali. Pakulitan. Lha kok sik dadi iki genahe sing dudu sing nggo pustaka jaman semana dudu kowe. Sanes. Kula nembe sowan. Waduh ciloko. Wah. Dewa Sedewa tak tundung minggat. Lho lho kok sik. Sedewa ditundung minggat? Yo. Sing nundung sapa? Aku. Werkudara nundung minggat Sedewa. Werkudara sing kae. Iya wis ngerti. Aku ora welu-welu. Aku ora welu-welu berkurang desaku. Lho kok dadi kaya ngono Werkudara? Hm? Sedewa mbok tundung kowe mbelani karo Nata Ndarawati sing jatine dudu pun Kakang. Waduh, lah kok dadi kaya ngene iki piye Werkudara? Pustaka Jamus Klimasada ilang, Sedewa ilang. Iki arep ana lakon apa sing tumandone Negara Ngamarta? Wah, mbuh aku ora weruh. Rasano sae. Hm? Apa dianggep sing dadi panyokro bawaning Nata Mandura Prabu Dewa? Kuwi luput, saiki rasano. Walah idake. Sopo? Mbuh, sopo? Wong areng idak kok wedi lho. Ya wedi no. Kono digdaya e padake. Anggere lali suarane. Kuwi Prabu piye? Satrio tuwi nalindra menika dipun wangsulaken kados wingi uni. Kok Prabu? Piye? Piye Yayi? Lho, diapure. Weh lah, nonyo aku. Kok Prabu sampun. Anggepe kaya bola dewa tenan iki lho. Lho ming muni Yayi kok ora entuk iki Yayimu dhewe wae piye? Iki Yayine wong pirang-pirang. Piye Yayi? Kok Prabu sak menika nglaturi salin kados wingi uni. Lho salin piye? Ya ini kalau ada salon yang buka menganturi salin wujud Petro aku ini ya orang ngerti ya sekarang ini sudah dibuat diwa maaf sudah dibuat diwa untuk sini gue gak ciloko Werkudara ya orang ngerti rasi nau lah dia orang ngerti orang omongan rokok ya
edan. Gua kok dicubles ora. Ora tekan jero. Citra. Wong apa ya kaya ngene. Ya wis tak cipta srana ciptaning nata Ndarawanti kowe bali kaya wingune. Werkudara nggih-nggih. Werkudara? Nggih. Ayo ini tengok kene. Yo. Madhep rene. Baji kering. Bareng ditotok suarane Bagong. Ngampleng cengel e. Ora siap e. Bali ya kaya wingi ngene ora kawan. Nun. Lah kok kowe sowane negara Ngamarta bapak gerah. Bapak niku isane waliyane Rata Majati, waluya ngene nandang raga, nek Pandhawa gangsal cacahipun rawuh teng Arang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Klima Sada. Mongko pusaka diastana Tandrawati, Ndarasdewa ditundung Ndara Werkudara. Lah kula ora wani bali. Nek nganti bapak takon Petruk endi Pandhawa? Kurang siji, Pak, pustaka ilang, nek Sada pripun? Lho. Apa bapakmu le loro wis banget. Wah, wis ora iso apa meming mripate tok sing kedap kedip. Enak diduduhi dhuwit pira, Pak? 100. Ponokan ki nek loro kabeh mesti ngono kuwi ya. Nggih. Kabeh niku. Turun kok lorone. Iya. Oh, muni ya dadi ya. Wis rampung, Ndara. Sing dadi kowe Werkudara sapa? Antasena Kang Putra. Wah, caidan. Bagong mirang-mirangke Werkudara. Mboten mirang-mirangke ana kula ming manut e. Petro, Nun. Kowe bali yo. Lah mengke nek bapak takon sadurunge kowe tekan kono aku wis bareng karo Pandhawa sak anane dhisik. Tak suwane ning Karang Kadempel. Mengke nek nganti bapak kaget Pandhawa kurang siji, pustaka jamur lima sedo mboten ketemu. Neng nganti bapakmu tekan ning pati, aku bela pati. Wah. Estu napa? Lho tenan ora sembrono. Wah nggih, nek ngoten kula tak wangsul. Wis bali yo. Nggih. Bagong bali yo. Nggih, ngestakaken dawuh. Aja gawe kisruh. Mboten. Mulih. Nggih, nggih. Tak sangoni Pujo Basuki. Wah. Pait. Pait iki. Basuki ra iso dijolke dawet. Nyo. Sing gawa Petruk nggih. Pirae, Truk? 20. Ngapusi meneh. Seko kene ketok ya, Nyo. Yo. Ora. Abang kok 100. Nah, seket-seket mau kan wis janjian dek kowe nangis mau nek entuk dumpong loro. Ora masalah. Kowe mlebu warung mangano sak oke-okee, engko omongo nek sik mbayar aku. Wah, kuwi dagelane Pak De Kesti. Oh iya. Gayeng kuwi ben anggere bar gara-gara. Isih hafal wae, isih. Caoban e. Wis padha mangkat to ning nggih, ngestakne. Nyuwun pamit jinun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik ning nggih. Mangkat kurdo kota kaping iri kosang pinarwoso iri kosang pinarwoso oh. Koko Prabu nggih tengampan ngaten menika kala wau anginipun badhe ngudari saestu angel yo pun Kakang nyuwun ngapura yen nganti pun Kakang luput
kalimpot mergo saka pokal gawene menungsa ing Mimbunata Ndarawati. Wekasane Dra Pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada. Mugi-mugi kemawon dumawaing pusaka menika kala wau wonten astanipun tiyang ingkang boten sengit kaliyan para Pandhawa. Wekasan boten damel cintrakanipun para Pandhawa. Awit menawi tetiang kala wau sampun kedunungan Pustaka Jamus Lima Sada, mongko badhe nggadahi tumindak ingkang boten sae kaliyan para Pandhawa menika bebasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Yo, muga-muga Kresna. Kahanan Prabu. Nggih. Kula aturi nenggo dhateng ing rayi dhateng negari Ngamarta. Lah terus ya dia tindak menyang ndi? Werkudara. Nggih. Kadangmu Yayi Punta gendongen kandinen supaya sowan ning Karang Kadempel, klebu Janaka lan Nekula. Sediwa durung bali. Mengko diaturake kanan Kakang Semar Badranaya. Mergo ngerti ya. Nadyan kae derajate ngaceplik kae mung wong loro saudon telu saurupan nanging Kakang Semar kae ibarate pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap. Kakang Semar kuwi jawatange Jawantah. Yo, sak dawuh perintahe lamun siadi mbangun miturut mesti bakal ana pepadang tumrap ing negara Ngamarta. Yen pancen kaya mengkono aku ngestoke dawuh Kresna kakangku. Ayo, pun Kakang yo bakal sowan ngersani Kakang Badranaya. Wah, ayo tak dereake Kresna kakangku. Kok Prabu kendel wonten garing Ngamarta. Yo, Kresna. Sinuwun Kresna paring dawuh nek Pustaka Jamus Miyang Jimat Kelima Sada murca. Ndara kula Pandhawa gotang. Wragil Pandhawa murca, Den. Mongko lek kula lara niku janjane kula gagas kalian gegayuhan kula. Yen kula kepengin bangun kayangan. Mboten kok perkara papan sing magrung-magrung dumadi saking jamrut Hirgeni Mutiara Mas menika mboten. Nang kula pengin bangun kawula sak negara Ngamarta ibane urip enten kayangan nanging lha kok jebul malah kaya ngoten lakon sing sinandhang dening pepunden kula para Pandhawa. Pancen kaya mengkono Kakang. Mula Pandhawa ngaturake sepira gedhening kluputaning punta sak kadang. Aku nyuwun pangapura benjang malih. Nalendra Siniwaka menika sampun ngantos namung gunaken permana lair ning permana jati batos kedadipun gunakaken. Mergi sak menika menika kathah telik Mangindrajala ingkang badhe damel risaking para Pandhawa. Wong sing tresna para Pandhawa menika akeh, ning ya akeh luwih akeh wong sing ora seneng. Kakang Semar pancen kepara nyoto, mula kudu sing prayitna ngati-ati. Wah, Bapak Waras. Wah, Bapak Waras. Waras, Gong. Wah, jan. Lho. Kok kaya gelo to Bapak Waras iki? Aku ora seneng ya Semar Waras. Karepku lara terus lho men. Metro aja rungokke omongane Bagong. Mula Kang Sangka kuwi aku mung nyadong timbalan ing Kyai Semar Badranaya. Ah, niki perkara niki nek ora digoleki ora bakal rampung. Monggo miturut paningal kula sing beto Pustaka Jamus Kelima Sada menika Nalendra Ndarawati. Miturut ngendikaning Kakang Prabu pancen kepara nyata mengkono. Lah niki dadi tanggung jawab sampeyan. Nanging dudu aku ingkang mboyong. Nggih, ning wujude sampeyan. Sampeyan kudu tanggung jawab.
sing jalari iki kesae Ndara Sediwa sinten tindake Ndara Sediwa? Aku. Ndara Werkudara? Iya. Sampeyan kudu wani nanggung perkara. Nih. Sampeyan sing nundung Kang Rayi sampeyan ya kudu goleki. Nek pusaka-pustaka Jamus Klimasada ora dugi teng Arang Kadempel, Ndara Sediwa ora kundur teng negara Ngamarta Pandhawa Gotang. Lah terus gunane napa kula momong Pandhawa? Hm? Lek kula ajeng bangun kayangan teng negara Ngamarta kula batalke kula mboten ajeng cedhak-cedhak kali para Pandhawa. Ndara Werkudara mbuh pripun carane sampeyan kudu ketemu karo Rayi sampeyan Ndara Sediwa? Dan gue kentongan ya, orang kok tuk gue jenengnya naik coro ini sesek ya ngono gue gong ya usah ini ditra digawe apa jeneng garapan duduk jeleng ngono gue yono ini naik gandeng enak tung gue naik sesek banget Semar wis waras sih terus ayo tur ndara-ndara Pandhawa nek karo Semar ya do wedi ya wedi kabeh Ndara Sediwa kudu bali pustaka jaman kudu bali hei Ndara Werkudara terus pucet jrandal Ndara Janaka mlayu Ndara Kresna mlayu sing wani kok Ndara Puntadewa ki ora tau lari-lari kok mula wae kendho maksude iki ora tau mlayu Truk akekmu iki lara lho. Muak tempiling tenan kowe. Anggere muni kalah rembugan kok ngethak. Dintosi teng ngriki, Den. Pun mang pitados. Mangke bakale padhang lakone. Kakang Semar Budrana iya, Kakang. Semare koten prayatna semore res. Sanging risang mawe kandrum sabaran katulu wukir moyak mahayek saking jas baliwur wah iki lelakon ngebiye Werkudara sing prayitno ngati-ati kurasa pun kakang genahake kelawan siroyayi Dimas Yudipati
nanging menakno permono jati. Yo, kaya dawing Kakang Semar. Kresna Kakang ngestokke dawuh. Ana menungsa ing mimbana Tandrawati, aja ngawu gawar ngawur. Kowe ing mimbana Tandrawati. Ngerti yo. Yen to aku wis ngerti sapa to sejatine kowe, mula ora usah dadak kowe selak. Ayo, dina iki ora mbok balekake pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Aja klakon dosa aku sing bakal ngruwat kanan kananmu. Lho. Kowe sing mesti nek kudu tak ruwat, kowe kudu tekaning pati, kowe sing kudu sirna. Wah. Ngobak-obak katentreman negara Ngamarta. Aku kadang untuk Andrawati. Wah, wow, ora sandang kakean gunung tanpa gunung. Wow. Kancing langit kelap-kelapaton lirkin sanging risang mawe gandrung jagat paisan ing ubathara wayah loro jagat werkudara sing rawa birawa wae ora kuwagang nandingi nata Ndrawati ingkang bari marang panguwasaning nata Kresna. Ya apa ndak kira aku kalah karo kowe? Ora ana ingkang kudu mapakake kridhamku jaba mung nata Ndrawati. Ayo kaya apa aku sing tekaning pati Kresna. Saking godha sangkara kula yen amuk dosa sang sri ayo amuk Suramrata Jayamrata imbang padha-padha ora bakal tak tinggal loncat aja ngejokke dulurmu jadi mati. Ayo kowe tandangana kridaning Nata Ndrawati aja umuk aja kumalungkung aku ora iso nyenak kelawan kowe trimo ukut jagatku. Ayo yen mancen kowe wani kene tandangi legane iki kowe mati dening aku kowe keparat. Maksudnya piye maksudnya? Kene le nontone wis mempeng kok mati dening aku. Kok mundur? Petro Nun golek jago kula gadah. Ning istuwa. Jago apa? Pitik to. Udu. Jago menungso sing iso mateni karo Kresna kae. Kae didoya Petro. Lah sinten? Golek ki aja ngarani nyang endi lan sapa wonge. Golek ki ya golek tegese ngupaya mbudi daya. Oh nggih. Tempundi. Wis kowe ngentutke aku wae. Oh nggih, monggo kula dreaken. Iya, Petro.
Wak lunga kayang nek kowe. Wong diseseke kok marah arep disuwuk. Nah wong ya ora dong aja tok nesoni apa kowe. Lung subscribe kowe. Sinten iki? Pendhita neng tengah alas. Iki sapa Petruk? Lah mboten ngerti wong sampeyan takon karo sampeyan kok. Nuwun sewu sinuwun paduka ngupaya dateng sinten. Kowe sapa penemban? Kula pandhita kliyang ngabur kanginan mendung kebarateng mundi dawaipun mriku papan dunung kula. Kula pun begawan dewaning rat. Begawan dewaning rat inggih. Paduka wigatosipun menapa? Aku kekalangan malaya. Ngupaya jago mergo aku duwe mungsuh ingkang digdaya dewaning rat. Yen mancen kowe brahmana mesthine kowe nglakoni tapa ngrame tegesin tetulung marang sak pepadaning. Urip mon ing alam padhang mongko tanpa pamrih. Coba. Yen mancen kowe niat tetulung karo aku lan nglakoni tapa ngrame aku tulungana. Menapa ingkang gedah kula tindakaken? Ndak kira mung kowe ingkang sak timbang sak bobot lawan mungsuhku. Mengsah panjenengan sinten? Wujute kaya aku, memba rupa kaya Nata Ndarawati, nyidra pustaka jamus miyang jimat lima sada. Yen kowe bisa ngrebut pustaka jamus miyang jimat lima sada, mateni mungsuh sing madha rupa karo Nata Ndarawati, kowe nyuwun apa bakal tak paringi? Ingkang nami tapa ngrame mriku mboten kepengin pikantuk leliru menapa kemawon sinuwun. Menawi paduka paring dawuh mekaten kula ingkang badhe temandang karya, mara mangkat nggih ngestaken dawuh. Tuwa sapa? Begawan dewaning rat Sinuwun Ndarawati ya dasar para nyata. Kowe ingkang nyidra pustaka jamus jimat lima sada. Mbok balekake apa ora? Ora bakal tak balekake mungsuhmu aku klakon mati dening aku tinjung akhirat. Keket nggih nyalok bitutama Bendawalawati. Nengki Nata Ndarawati. Miwah sang papa begawan dewaning rat kemareng ing jawata kaya setelah tulis sekali lho. Ical wujuding Nata Ndarawati wente sang Pandya Bathari Durga. Miwah sang begawan dewaning rat nengge bali jatining wujud ora gil Pandhawa Bambang Sedewa. Wah! Sedewa inggih Kakang Prabu. Dadi pendhita bingung raos ing manah kula dipun tundung dening Kakang Mas Jodipati. Tumunten kula memba wujuding brahmana. Lah terus sing wujud Nata Ndarawati iki mau sang pikulan Pandya Bathari Durga pusaka jamus lima sada dereng saged kula rebat Kakang Semar. Ini bar loro kok ngobat apit kaya ngono. Durga, kowe sing arep gawe kisruh, aku ngerti niatmu. Kowe ngrebut pustaka jamus kelima sada ya ta?
mergane Ndara-ndara ku Pandhawa ki wong Sukerta. Nek pusaka tok rebut, kowe iso mateni ndara-ndaraku Pandhawa wekasan tok pakake karo anakmu Bathara Kala. Ya ngono wae ora. Batu-batu. Kakang Semar menika ngertos kemawon. Lah, aku kok padhake ora ngerti. Inggih. Ayo pusaka. Jamus lima soto tak jaluk. Inggih. Ayo, melayu tak oyak kecekel tak uwek-uwek rokmu. Batu-batu. Nekat sangat lho ben nek ku kandhang. Ayo guys. Inggih Kakang, inggih. Kula caosaken. Ha guys. Inggih. Ayo kene guys, tok simpen nendi? Nendi? Eh. Ngawur wae kok. Maton dibiak. Wis ben. Kandhangane. Menika Kakang, menika. Ha, ngono lho. Wong Sukerta kuwi ora ming daraku Pandhawa tok. Ning pirang-pirang tau-tau disebut karo Manikmaya. Ya ta? Ning sing tok jangkah kok ming darandaraku Pandhawa, sing tok gayuh kok ming darandaraku Pandhawa, apa ora ning wong liya? Inggih, Kakang. Inggih, piye? Inggih, kula nyuwun pangapunten, Kakang. Bayu bali. Ngestaken dawuh. Wadya balamu baju barat dokon bali kabeh. Inggih, ngestaken dawuh. Sing picak dituntun, sing lempoh digendhong. Ganggu gawe. Sanak kadangku sing padha makarya ana ing gedung anyar iki. Mungsuhmu aku tak kumbala geni. Nyuwun pamit Kakang Semar, kula nyuwun pamit. Saka pun kundur. Iya, Kakang. Ndara Sediwa nggih pun ketingal kempal kalih pepunden Pandhawa, tegese Pandhawa 5 wis jangkep. Pusaka nggih pun rawuh teng Karang Kadempel niki. Kula beto. Kakang Semar mangsa borong nggih. Mergi menapa? Niat kula niku namung badhe nyaketaken pepunden Pandhawa dhateng para kawula. Supados kawula menika gumregah raosipun anggenipun bangun negari, bangun praja, ngamarta mujudaken praja ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Mergi menapa? Kawula niku mboten butuh dibyuki brana picis. Nenek tansah dicaketi raose kalih para pepunden Pandhawa, kawula menika bakal gumregah tresna dhateng sangya para Pandhawa. Menawi kawula tresna aran pepundhenipun mujudaken manunggaling kawula lawan Gusti ingkang sakmangke badhe ambabar katentreman, badhe ambabar panunggal ingkang boten sagedipun pisaken dumugi jaman menapa kemawon. Satemah negari ngamarta mujudaken praja ingkang gesangipun para kawula embane sami gesang wonten ing kayiwangan kebak kanikmatan. Boten wonten raos secungkran manunggal tetunggalan tunggal cipta rasa karsa kalan karyane pun Ndara.